nang ngene kancane. Iya. Aku bisa ya buka-buka ngene iki. Ning gilan kae. Bercanda. Nang hilang kan nek sedih. Nek hilang wis sedih kok. Ya pokok sing dilang sing Iya kan menggo Gak jane kae pijet kesel kok yo ilang wis setengah jam. nek setengah jam Kurang lah pokok hilang iki lho hilang. Terus gampang kok. Oh. Loko. Loko. kok terus kok gampang. Sing mijeti bocah lowomu iki. Iya. Kalau ini ya. Iya. Kalau Pak Min sapa ta semangat iki. Kowe wedok jenenge. Sinakal putung iki kan. Karena nek telu, Pak. Yo dulurane telu. Jadi kok bapak iki marai anak-anak itu jadi sangkal betul. Jadi anak-anak kan lombong. Kenal aku bapak. Bakal diceprene. Bapak. Saksi wedok. Wis sing wedok iso apa sih? Nah, udah. Nah, kan mau apa ya? Dulurane enggak ada. Ini tak grup ya tak anaknya tak sama itu pijet kabeh. Tapi anaknya paling anaknya buka diri. Anaknya buka diri. Yo nang yo wis iso dibarai iki. Yo pakai di omah kono. Gue tadi ning omahnya kono. Terus bapaknya kesel dengan Wis dikopuk dulu. Aduh. putih. Tapi malah nggak serang dia yang terus suruh dia sudah. Maksudnya kamu kehadiran ini sekarang ini. Boleh sing tanggal putung ning Cipanggangan iki tolong aku. Sing aku cepetan iki sampai kayak bahan jadi model ini bayi Tolong aku ini kan. bayi Jimmy mati di juga kan bahasa apa nih matang tuh Tolong aku ini. banyak oh ini jadi mau kita kan benar saya mau tuh tolong aku yang ngono tanggal kuning dari kayak kan dulu Gue di sini bijak juga nyawa gak kelaran. enggak wis jan langsung Ayo beda cili. lek sing kakak becacil lek tolong agung terus wong baik-baik. Masukku sing pijet beda cili. Sing loro iki lho. Lah iki lek sing katang ini jejak ciri, lek sing tolong agung kan mijet kabeh. Lek katang itu khusus jejak ciri. Ngono sing anak kuwi dulu iki model ngono. Wis gak napani becak di sakmene lho. Lek kita tak sik cili asline ku awake tok iki ndi yo. Urung sekolah e. Lah itu awake wis di Awas dulu. ya pun seorang apa itu kita pikir-pikir Yang ngatan ini. Ya itu kan memang jalanan memang pun banyak. Bukan bahaya. Spesialis. Mbakku ini spesialis bocah cilik. Bukan bahaya. Ya ora cah cilik tak wong gede barang main spesialis. Pijit-pijit ya rasa mbak tapi mari. Nek aneh-aneh yang menunggu. Wong biyen suwe andalan kok. Lah iya sing ngono to. Dari teori sebetulnya sama aku nutur awak kulit. Jadi minyaknya istimewa. Itu minyak apa? Bukan minyak istimewa.
Masih taruh sing kanan ya. Aduh. Ih, tapi pada lorot. Aduh. Ah. Ini tuh aku ini wangi gendang juga. Nggih, memang. Ngantru lho, Pak. Ngantuk. Ngantru ku lho. Aduh. Ngulon. Lanang mau wedok to? Lanang. Oh, seru. Aku tau rono ya. Zamane aku tibung. Nggih, namung siji. Enak sih gawe nganu barang to. Apa jenenge gawe di kuwi dibungkus karo oleh-oleh godhong. Aku kan dibungkus godhong kuwi. Ditaleni godhong jati. Diplak-plak ya memang micet nek di ngene to. Kok ini tok mari. Tapi kok omah aku gede wis bar ngge apa-apa ora kena. Nangis aku. Kok malah aku? Oh, kuwi reaksine nganu suwe. Ya wis nangis aku. Aduh. Bar mari. Esuk-esuk mari. Ya micet wis mek ngono tok. Ya kok omah ya rong mari pangkat jimpe ngono tapi esuk-esuk mari. Ayo bengi nangis aku gede. Ya nek micet mek ngono tok. Aduh, tok. Kali sing dielu tok wae. Cita apa? Omahe ning jero ngono to. Dia minggiratan kan lo Lah gimana? ya mlebu gang to. Pinggir anak rana lain mlebu gang nang jero. Anu kuwi to, ulane kaya anu kuwi. Perbatasan sing kidul, Sing ijo, Pak. terus nek dalan kulon. Hmm. Oh bener. Kita kan kono kuwi anak loro mboten luyokan, Pak. Ya sing kuwi sing sampean ngomongne nek sing gone budi kuwi sing ngidul nek. Sing omeh jembatan anu. Hujan. Hmm. Oh berarti butuh. Nah aku kan pinggir kulon kene. Berapa ngidul. Sing itu. Jadi nek kalau pabrik kayak arah ini tuh dari apa? Kan dia seperti kayak hilang menurut kita jadi kan sebelumnya atau bapak ngarai Iya. Pak sakit juga buatin mungkin Namanya? Bapaknya berde masaknya. Kayak sana diri sakit ya. lagi yang apa? Kayak benjing sakit. Nggih. Kayak temen jadwalnya mancing. Boten nggih, boten nggih tiang katan nggih pun capek. Benjing sakit. Ya tak tinggi. Ket enjing mau. Ket enjing. Nggih. Soalnya dia mesti kayak ini nane. Jenengan pundi to? Pak Yasin. Oh, Pak Yasin yang ini Pak. nggih. Pak Yasin pinten? Pak Yasin sama aku. Oh, Pak Yasin mongko. Yasin untuk dia sampai kamu. Udah nggih. Napa benjing enjing mawon? Jam 09.00. Nggih. Kan ini jam 09.00 kok. Kan benjing dereng ngetes semayanan. Nggih. Arep pun tiang kathah. Nggih, mami mijete barang boten saged maksimal. Nggih. Pun capek. Nggih. Mater bapaknya. Nggih, nggih. Benjing jam 9. Nggih. Nggih, mater bapaknya. Napa sakit napa to? Kesleo, Untung boten panas itu soalnya jam apa soal. suwaget. Ndek-ndek. Napa mengke mawon bar magrib ngono. Apa permisa? Kecetet to? Kecetet. Jadi kon kok tiangnya sambat. Nggih. Sampai teko boyok itu. Nggih, lha kecetet. Nggih, mungkin mawon bar magrib. Nggih. Langsung nggih Pak. Nggih, nggih. Nggih, tenang, nggih. Nggih. Awan boyok cetet. Ro. Wes. Ro. Hmm.
dengan iring takut. Tangan ini dengan kami. Ayo kuwi, wong tetap tirakat kabeh. Rumahku, ini sandal paling kuat kan daerah rumahku. Wis terhebat. Pun lagi lah, sing ngerti wis laline rono. Darane Pakuwojo. Padere Pakuwojo. Banyuwangi rawani karo Tulungagung. Banyuwangi kalahe karo Tulungagung kuwi. Nah, daerah kabeh. Wis ning daerah Gunung Pakuwojo ngono lek dingine nyawane menguikan. Pas dino apa wis terang kaya perang ngono kuwi kan. Ben celorong, wah aku pas mancing. Aduh. Iya. Jadi mau pinter. Tapi modele nah. Wong iki gak ketok. Dadi wong ngerti ta yo dhewe gobloki. Gak ketok. Kok gak ketok. Gak suka pamer wong daerah kono. Enek ning YouTube wong daerah kono ora enek. Wonge tertutup kabeh. Maksudnya wonge ora kondang-kondang enggak. Modele biasa-biasa tapi yo sekali bertindak ya. Wong dhewe wong sesuk berlimpah wis apa-apa lakon. Apa iki? Nek daerah kae dulu kan. Itu yang tapi cantik berarti. Mau wae didelok ning mereka iso. Iki yo mak lampir ngene. Kembang iban, kembang ketok dhewe. Tapi tak akoni pintere wong Tulungagung iki siji. Nek gak salah mau. Apike ning ngono. Ate arepe bertindak ya ati ditakoni. Wis singgah nang bojone, ngono nek anggere
tenanan ora sokongan. Wae duit gelem enggak. Yo mau ana duit piro selama ade iki posisi salah kowe. Ngono iki. Sampai turun aku nih, aku seneng nih. Karena kan tahu. Pikiran saya mas ini tangan sumpah kalau tapi sampai itu satu nanggur resikonya kusone dia tidak lagi model dia wes tenang awalnya sama pas itu kalau pikiran bisa dia nanti cici tolong ini aku rasa tak tegon kan mikir bisa mengapa saya bablas iya tapi ya maksudnya kesulitan kurang maju 17 mas. Kelihatan mesti ada rasanya. nah mengenai kuwi masih dek iki kon mikir dhisik masih kon mikir bocah iki dadi tulang punggung keluarga nanti kan apa yang mentol kan mesti ngomong dulu dhisik baik ngambil dek enak sing dadi keluarga tangan apa kan dadi mas yo asli kok dhewe wis iya ibadah wong wis galo kan aku ora diutang to utang jelas aku iki diomongne dijebak karo ucape diomongne aku utang ke kaki nyawur kalau cek cakep goreng kan dhek ngejak semayan aku yang itu loh undang itu SD undang itu kan petang loh kali-kali